batin. Nggih. Pripun kabar jenengan? Sehat? Pekli. Pek iki apa? Pekli iki apa meneh? Ya iki anak-anak. Bagus ini kita semalam kita singkat-singkatan ya. Iso pekli iki apa oleh? Pekli iki apik sekali. Apik, apik. Rasa dadak kanggo menika kabaripun Pekli, Pak. Jik, kabaripun panjenengan Mas Gareng? Penget. Apik banget. Oh, alhamdulillah. Mbak Elisa pek apa Mbak Elisa? Heeh. Kok malah guyu? Iki ngerti kok. Elisa iki kabare pek tokli. Pek tukli apa? Apik matuk sekali. Wis. Oh. Pek tok liyo. Pek tukli aku. Ah. Apik matuk sekali. Iya. Nek iki Sing endi? iki Heeh. pek mude. Maksudnya? Apik mbokmu gede. Ngono lho. Wah, jan wong iki kok isine mung pratapan tok. Lah iki sing marahi Pak Dalang lho, ket mau nyuntekon kok kabar kok nganggo singkatan. Ampun nganggo singkatan. Aku iki sing tak bayang-bayange limucen wingkel. Soale wis ra iso mau kok ya.